Rudi. Anda sih mau ngira jero gek cerita. Kepi-kepi. Dino iki aku gek laris tenan. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis disapa sik, Des. Sapa sik, Des? Dulur-dulur Dampit iki. Ora kuwi sing disapa Des iki lho. Nah. Mbok disapa ngono lho. Disapa. Asya. Jare Andes ora disapa Mas Rut. Dik napa? Disapu. Lek Rudi ke gaya. Lah pripun? Antrene sulinge anyar. Lah iya dapuran pring. Dapuran mau awan gaya. Mau awan gek ngerti. Heeh. Le ilang. Langsung nganyari. Ulung. Sulinge Cah kene. Cah kene. Salam sik bolong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gayeng bolo joget boleh yang penting kita cinta damai. Siap? Iya. Aman. Lek pras ki dilek pras. Lah. Iki ras dameteng lek. Lek pras. Ah, encan riko ki. Iki yo dijel-jel wae dalem bre. Biasane ning kene lho. Biasane ning kene. Saiki pindah kene peningkatan, Mat. Aku ngerti ning kene napa? Napa? Wis sayah pras iki. Saya iya. Ngerti ya pras saya. Ayo. Yo. Awak dhewe tekan kene alhamdulillah acara Bu. Acarane nika. Apa? Baca. Sawalan halal bihalal. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Lah, menungso akeh luken tumpute, Mas. Heeh. Ya, jenenge wong tuwa akeh lupute. Akeh lupute jaluk ngapura sik ya, Mas. Ya gede. Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Nggih. Riyadi, Mbak. Alah, ya ana ruwet diapura ya. Aduh, hai. Doni ya mana? Jare to, kamu tidak termaafkan. Kesalahanmu fatal. Dah, ngapura. Ngapura ya, Lek. Kowe iki njaluk ngano meksa to. Lek, ngapura, Lek. Pripun? Aku ku mangatrene iki karo Lek Rul iki. Heeh. Rada angel. Lah kok iso? Lek Rul lho. Heeh. Tekan kono wis njaluk enduke cilok. Lah iya. Mangan ping 3 undune jak foto. Lah mau ring curhat Ramadang saka esuk. Ya ngono kuwi ngirit. Ya wis. Ayo, saya dirus dacek. Heeh. Rai rupane kok meling-meling siji met. Endi? Lighting rupane kok. Lah kowe coro. Ayo meling-meling yo. Lah iya. Ayo. Ya. Ya aja dikasih rodatnya bolong. Heeh. Tak totone. Nah ya. Ya. Kathek kombroh-kombroh barang iku ora munggah ngono. Nek ora dicek saka siji ke bodol kok Mas yo. Ayo. Mangkir. Wis. Ayo. Ayo. Semprit meneh. Wis. Rapian yo. Merdu saiki. Ayo. Ayo pro kanca ngawona rukune Islam ya iku lima sangat loro rukun siji bisa siro lawan ngati akan
Damai nggih Lur. Damai to niki? Aman, aman. Lanjut. Ya. Sing Ya. penting cinta damai, Bro. Oke. Kita nikmati malam hari ini bersama. Yuk. Jamane wali songo gambarake agama Islam ingkang mulya gambarane tanah Jawa Lewat sekilat budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya derita kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa joget wae dulur yo jamane wali songo gambarake agama Islam lagi gambaran ing tanah Jawa supaya urip mulya derita kang maha kuwasa Poso haji lamun goyang dulur yo jamane wali songo gambarake agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa lewat sekilat budaya kang maha kuwasa salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa pisan meneh bolong nikmati bareng yo jamane wali songo
Agama Islam ingkang utama kaibaran ing tanah Jawa lewat yo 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 koyo urip mulya kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang nerima sajan salat zakat poso lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang nerima sajan salat zakat poso lamun kuwasa. Tepuk tangan buat Dampit. Luar biasa. Jik. Jik. Pras, anaknya nangis Pras. Aku yuk kok makili penonton saka kiri kene Pras. Anakmu nangis ya Pras. Karo Pras, baksone digeleng Pras. Lah lek Pras senenge ngono kuwi. Aku yang ngerti mesti batin Pras dia cok balang bakso sisan. Lah iya. Tapi bodo blas gak ya apa-apa. Lah iya mbok teher-teher kuah apa-apa ngono to Pras. Saiki ngene. Delok saka rupane raut mukane wis kathok saiki saya mudhun. Saya mudhun. Kayane kugian pikiran. Lah iya, menandakan. Lek Pras ki baksone mesti rada asin iki. Heeh. Aku wingi sambat karo aku, Mas. Lah kok iso? Wis aku jarak julung. Heeh. Saiki aku aduh baksone wis rada asin. Rada asin. Merga tak takon napa Pras rada asin? Heeh. Bar tak idoni. Oh, tak kira cemplungi sikile dhewe. Lah iya. Le Pras asale saka endi yen didelok rupane ra medeni. Le Pras rupane endi katoke bolong katoke dawa siji eladala delok rupane kaya buta gedhok Asale saka telo Pras ngantuk rupane kaya telo saka telo Pras kok rapat pisan lagi wis gawak-gawakno ya wis dirudat Mas heeh lanjut lek kegojikan aja semua kadewe kat mau awan wis entekan iya heeh lek Rul karo lek Ruti seneng banget nek kono awake dhewe jajakan lah ayo Des sing gayeng ngono mesti Des memandang ke sini pandang dia memandang dia wanita wanita memandang ini wani ora wani jajal kok nek Mas dangdut saiki kok lah railing wingi wong Eden saiki kene taleni kabeh kok adem ora lha napa ampun bos yo ora ora mlaku mau lha napa mlaku gejak rodok mekekeh ngono to nge wudune jagoke kan rodok ngene Des heeh nek sepatu jinjet piro mlaku men kok iso mlakune mesti rodok ngono wae tretot ngono rong dino mlaku aku gajar sepatu jinjet heeh pletot ngono to ayo sopo kae anake wong lek ora Allah mau berangkang jangkrik lek ngomong itu tok hah jangkrik sabone remason lah kepiye wong aku mau dine kuah ring Pras kuwi mau jan abune ya wis dirodat rodat karena ketua ya rupane maju lek maju ora apa to ora hup nah rupane ya terbanis ya wajib inalah nang wadon wajib inalah nang wadon ilmu ong coliren yen durung rusak
Piye, Des? Yo nyanyi Des. Apa? Ganti untu? Emprong sok ganti untu ae. Iso. Iki ki apa to? Metu kebule le. Iya. Apa? Ah, dhewe nek duwe artis to, Mas. Saiki kon nyanyi to. Nyanyi. Marmono, Pak. Marmono. Marmono. Wis rasah ngences wae to, Pras. Oke, baik, oke. Lagune apa? Jaluk. Pras apa, Pras? Hah? Si Dorondo meneh. Nawiji, si Dorondo. Apa meneh? Bob. Si Jai. Gabung kabeh. Pras kowe kok yo request kok digabung. Bos. Tangi, Bos. Ayo. Enek Nyawiji, enek Sidorondo digabung, Pras. Kepriye to goblok Pras iki kok. Nyawiji Sidorondo. Apa to? Masuk wae kok. Ayo, Bos. Tangi, Bos. Ayo juga artis ya, Bos. Joget bareng-bareng seperti Cinta Damai ya, Bos ya. Ya. Oke, baik. Baik. Ayo, Mbok. Ayo. Mbok sapa? Mbok Rondo. Mbok Rondo. Aimu. Ayo. Bos. Gelem rado. Ayo. Des. Gelem rai. Embuh ya. Rada angel saiki yo. Ayo, Bos. Tangi yo. Ayo wet ya. Dibuka jimbring alah. Ayo, Bos. Ora gelem nek awakmu sik akon. Ajak sapa? Yo tak akoni aku yo. Ya. Ayo, Lek Rut. Tak akon aku gelem nek tak akon aku. Ayo. Mbak Rindi. Hei. Jajare kok yo pedho iki. Eram. Mas Rut. Rasa sabar Lek Rut. Lek Rut ki saya tuwa saya emosian. Innallaha asabirin. Artine Wong tuwa. Kok wong tuwa wis kondi. Apa ya, Pras? Awilu-milu. Ayo jaluk Sidorondo. Ayo. Kok ya kamu capek? Aduh. Aku takon. Orang Jakarta. Sini tak apa? Iya, kamu kenapa kok capek? Biasanya sebagai greasan. Sekarang kok jemberut aja. Lo sakit lo. Ayo. Lagi yuk. Yo. Dek, modal dek. Ayo, modal. Ayo. Ayo, Sida. Mie. Sendi. Ya. Ya wes. Ya, ngajak Lek. Hah? Andes kau nyanyi Tembel Ban. Kau nyanyi Tembel Ban. Lah somong ini. Ban. Tampil ban. Kowe lek ngomong kok idune kok nyumutra terus to.
dileyok iso rupaku bake dumu kabeh kok. Yo, Des. Hah, Viral. viral apa? Iya, iya. Jreng. Kementok sebenarnya. Kopi Pak Jedor. Mak jedor, dor. Tak buk cangkemmu. Ngomong ya ya. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku sanggup nganteni. Pisan meneh. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku sanggup nganteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Rakeno prawande anteni radane. Tenan kuwi. Iya, kawang awak dhewe iki ra iso menyatu wis ra apa-apa tak ngene. Karo sapa? Kata-katane Kipas-kipas ngono. ora godhong telo godhong pring. Cakep. Senajan rondo tasih kempling. Ya. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku sago ngenteni. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janji Cik. Piye bolo iki iso dilanjut ora? Nah, nek dilanjut ya jogete sing pelan-pelan aja, baik? Heeh, ya. Heeh, kabeh bolo seni padha kumpul dadi siji. Ya, monggo. Lagune apa, Pras? Ya Irfani. Sik nuruti wong tua sik bolo. Hah? Apa? Pendel kecokot. Oh tembel ban. Yo. Lek Pras tembel ban, apa? Saiki di apa sik? Ya Irfani, ayo ya Irfani sik. Ayo. Ya. Ya Irfani ruci-ruci kembang wangi mugar-mugar kumilang ojo siro mingawimu miturut dawuhe pangeran siro mugar-mugar kasilang ojo siro mingawimu miturut dawuhe pangeran monggo alam donya kowe ku ora kena semoyo ya ojo sira mengalemu miturut dawuhe pangeran mugar-mugar gemilang ojo sira mengalemu miturut dawuhe pangeran monggo lecahen sekeca urip dina ning alam donya kowe ora kena semono. Piye, Pras?
Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Bersungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Aman nggih. Sabar semuanya. Sabar Mas nggih. Sabar niki ujian nggih. Salam Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Luar biasa Dampit. Jos. Ganjos. Maksudnya nek ngono ki ge eling, Des. Lah to? Iya. Andes ora tau eling kok. Lanjut Mas Pras. Siap. Yo bubar. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Andes, bertaubatlah Des. Ingat, dosa-dosamu banyak, Des. Andes, Hutangmu pun banyak. Damai nggih, Lur. Yo, Des. Cik. Saged dilanjut bolo. Aman ya bolo? Sing alon-alon Oke. Dikasih. Iki gara-gara Andes iki Tembel jogete ban? kan temenan Yo. iki. Oke. Iki sing mau request tembel ban. Tapi janji jangan gelut bolo. Oke? Dikasih biar kita aman nanti sampai selesai. Ini Oke, Des. Bolo? Halo. Ah. Sing gelut ganti biaya sing dikeluarkan panitia. Siap. Oke. Bahkan siap ya, untuk goyang, berurusan dengan yang berwajib. Oke. Siap. Yang sebelah kanan panggung semuanya aman. Depan panggung aman. Kalau kerjasama yang indah dari panjenengan, tentunya Citra Riba malam hari ini akan dilanjut. Namun kalau dari panjenengan belum bisa menciptakan suasana aman, maka dengan sangat terpaksa dari pihak berwajib ya akan membubarkan acara malam hari ini. Ya, masih siap untuk aman, coy. Oke, lanjut Des, yuk. iki lagune apa? Hah? Jaluke tembel ban kabeh. Ya, Andes, iki mlebune apa? Oh, langsung ya. Ora mak jedor. Ya. Aduh. Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan-dalan, golek pangan duit sing halal,
penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib ape duit kantongan, waya apes wetengku krosok krojokan. Majedor, ono ban pecah, wah iki mesti rezeki teko. Majedor, ban pecah maneh, isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Oe tambah mumpuk, oe tambah mumpuk, oe tambah mumpuk, oe tambah mumpuk. Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan-dalan, golek pangan, duit sing halal, bante cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib ape duit kantongan, waya apes wetengku krosok krojokan. Majedor, ono ban pecah, wah iki mesti rezeki teko. Majedor, ban pecah maneh, isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Oe tambah mumpuk, oe tambah mumpuk, oe tambah mumpuk, oe tambah mumpuk. Des. Tutukane separuh kedayaan des. Oke, ini sebelum dilanjut ada pengumuman atau himbauan dari panitia untuk yang ada di panggung teman-teman YouTuber yang tidak berkepentingan atau bukan kru dari YouTuber, mohon dengan hormat untuk turun ya. Sekali lagi ini himbauan dari panitia yang ada di panggung teman-teman YouTuber yang tidak berkepentingan atau selain kru dari konco-konco YouTuber, mohon untuk turun. Terima kasih.
Gede datenge met. Tak sabar Bobi. Ya ngene. Kijait ke Des. Liane kae. Golek yo. Kowe keliling kowe met. Jukir balik sih Des. Jukir balik sih. Allah. Ae, liyane isih ora liyane? Yo. Jiko met kowe iki met. Matur suwun. Mugi-mugi berkah rezekine tambah lancar. Yo. Liyane isih meneh? Cek lo cek disimpan gingko Mas. Yo disimpan gingko. Wis asal tuh meneh ora. Oh wis musiki juk Bali. Yo mus. Yo.
Wis. Tepuk tangan buat Mas Andes dan Komet. Oh, terima kasih. Ya, Rek, pamit Oke, murah. luar biasa penampilan dari Andes dan Komet malam hari ini. Biye, cara arep mulai kok ya ora mulai-mulai iki. Pamit sih, Pamit sih, ya. Aku kabel kowe kesetrum ora kowe? Cek, dicek. Ora muni isi, Mas. Gimana sih? Nanti yuk, jaman wis gantian em. Jiwa. Nggih matur suwun, bilih wawule atur kula mboten penak ning atine panjenengan lan ugi kelakuane kula sing kethek kula nyuwun pangapunten. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas MC dilanjut. Oke, terima kasih Des. Alhamdulillah aku Oke. rek. Muga-muga. Wis ayo bali. Sedang mulai. Oke, luar biasa malam hari ini di babak mondolan telah hadir